Lha apa? WA bro. Hei, aku kan ditakok ya. Aku apa? Ben iku sekolah jurusan apa? Aku yang sekolah jurusan bahasa Inggris. Tak, cuk, peran ke bahasa Inggris. Kandani. Saya tak tes. Iya ayo. Masih ngerti ya? Heeh. Panas hari. Mama. Oh, iku tuh bahasa Inggris, itu bahasa Inggris. Oh, bahasa Inggris yo. Kita tes kan ya. Tes. Hotel Bukit Baitugus. Mari kita bermain bersama-sama. Iya. Iya. Jadi for me and your three. Ayah pergi ke pasar. Oh. Father of me and your Aku ndak apa-apa. WC wetan wetan wetan. Oh, nek iku artine iku ngene. Apa? Aku mlaku-mlaku kepada wong gendeng. Oh. Ngono. So what is Ashley Anderson? Aku mlaku-mlaku nang pasar baru. Walah. Tabo with step fighter. Aku ini lupuk gendang. I love getting my batch icung. Apa iku? Sik, Dari iso. sik, iku Ismail ayo mana mana mana. Gendong berarti Mang ya? Ya. Ya aneh berarti ya. Ya aneh ya. Ramon Nomar. Kita bermain bersama-sama. Swiss Tenor. Yes. Yes gak iya dah. Iya. Sistem Iso apa? bahasa Inggris ngono lho. Lah aku ngetes kok. Iya lho, Mas iku. Setting, drink, inspector. Kita tidur bersama. Nonton. Heeh, ngeri ta. Bahaya. Wis mana sih coro kurang ya. Foto shot, sweater. Kita bermain bola bersama-sama di lapangan. Lah koyo mangat ini. Iya, podo. Iso. Iso. Thank you. Kau stop by match please. Kita bermain nekran di lapangan. Master iku lapangan. Master lapangan. Lapangan. Nek love passion T. Aku sayang dia. Berarti T wis dia ya pokoknya. Dia, tikus iku dia. Tikus. Dia ya. Older with younger man. Kita main pencit. Pencet ya. Iya, makan pencit. Ndukur nyodot. Amatur homamede babe. Opo, iku gak jelas ya. Amatur homamede babe. Apa ini? Itu artinya, ayo pelayan nang gone alas melati. Kalah lu ngawur di Mang. Oh iya. Bahasa Inggris. Ya, berarti mah bahasa Korea. Yo. Iya. Ya aneh tes mana. Mana? Siap sih. Siap. Mbok kono sih gede. Ngombe kopi sih. Yo, kopi sih. Kopi sih. Nah, cocok. Apa kan sih? Bisa. Bro, sama kayak Oh iya. Titik rek yo. Pada kerasa. Siap. Siap. Family Christine Mas Food Best. Ayo kita jalan-jalan ke Pucangan. Oh, pucangan itu fresh. Ya, fresh. Fresh. Awake sehat. Sehat ya. Sehat. Hot Yong Cuy tes ten. Ayo kita bermain bersama-sama. Oh, berarti ten ku bersama-sama. Bersama-sama. Duduk motor ah, ten ten. Duh. Ten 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 biasa itu. Nek dudu iku tolelo. Oh, tolelo. Hot Blood Studs MTF Step Mom. Ayo ganteng no manuk nang gone rembu. Oh, berarti lembuku mau. Mau merembu iku. Saya ana mana? Iya. Soalnya liyane aku gak hafal aku jadi lecet karen maca kamu sih. Kamu. Ya. Ya. Ini tak urui. Iso hafal. Sing golek kamu sih mana? Iso. Tes arek iki. Sak piro sih bahasa Inggris arek iki ambek aku? Iya. Mbek sak mini iku. Ngeri ya. Inggris sih. Siap? Siap. Bukan sih. Nah, kena rek. Nah, sip. Ya, wis ya. Siap wis. Yang is tordor. Yong iku artine kita dor-dor ngetok lawang. Dokter ku tembak Oh, yo keliru. Gak ada. Nah, dudu dor-dor iku ngetok. Dokter ku jambrut. Pintu didodor. Lah, iku gak- Dudu. dor-dor iku gak pintu. Oh, berarti pintu berarti ya. Some helping is in support. Kita melihat orang-orang di pantai. Oh, Oh, berarti panas lho. salah. Oh, iku sing istimewa. Oh, berarti iki sing artine bahasa Inggris sing sanepan. Istimewa. Sanepan berarti iki gak cocok sampe artine mek kamus tok ya. Heeh, kamus Sing tok. tulis belakang tulis berarti ya. Belakang ya. Mana iki? Flexible. Babe going job gets horny. Tahun baru kamu itu pergi kemana? Wis ngono to. Mm-mm. Cupik and Kamu itu ngefuck orang kenapa? Nantang gelut tapi piye? Fuck itu artinya apa? Fuck itu artinya Kadang banyak orang bilang-bilang begini. Menantang orang, fuck itu. Kok bisa mantang ya? Karena fuck itu Padahal kita gini aja loh. Kata-kata yang tidak sopan. Padahal gini aja kok Iya, menantang ya? itu kata-kata Kalau tidak gini baru kita menantang. Oh iya. Kalau gini itu fuck itu artinya Fuck itu artinya, fuck itu terdiri dari P, U, C, K, O, C, lagi. Oke. Boyfriend is mine. Kita pergi ke rumahnya Ibu Marima. Marima, Marima gak lijo ya. Iku lah Mbak sopo iku, Mbak Tin iku, Mbak Tin iku. Yuk, let's go. Kita harus melihat orang itu dari hatinya, bukan dari luarnya. Fucking stuk yok. Mami. Artinya iku pantun iku. Pantun. Pantun. I'm I F my max my crazy. Ayo pergi ke Jakarta beli rokok Surya. Wis, berarti takoni kene basa Inggris ya wis. Jos ya. Jos. Jos. Cek kangelan aku lah, aku mek ngetes tok ya. Ya iki percaya nek koyo sekolahmu ben jurusan bahasa Inggris. Jurusan ngono. Ah, oke. Dadi ya dhewe paham. Ya dhewe meneh sepuro nek kon tak jak nang ngene. Inggris. Ya Inggris kon cek iso ngomong lho, cek ngomong Iso cek aku ngartekno. tok. Heeh, ngono lho, maksudnya kan ngono. Ya wis nek ngono ya wis. Sepurane kon tak tes ya. Wis. Hewan sih. Wes, aku balik nang Inggris sih. Cik, Sampai kapan ini, Bi? Ilmu harus dibagi. Ilmu jangan disimpan sendiri. Iya, ingatlah, Ingatlah. Ilmu kita akan bermanfaat suatu saat nanti di generasi kita yang akan muncul mulai detik ini. Oke. Terima kasih. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian tutorial kami bahasa Inggris sudah selesai dan mohon tunggu episode-episode arti-arti dari bukan bahasa Inggris aja kok, ada bahasa Thailand, Vietnam, Bangladesh, Kongo, Kamerun, Ghana, Sri Lanka, Sri Nisina, Sariati, ya, Sri Kaya, Sri Koyo, Sriati. Sriati, Sri Asih. Iya, Sri Asih. Sri Asih itu terkenal sekali di Jawa Timur. Sri Asih itu seorang dalang, sindeng. Sindek. Sing joget-joget. Ya, sing kadang dia menyanyikan satu tembang lagu yang berjudul Lingsir dan banyak lagi bahasa-bahasa yang akan kami tampilkan di episode sebelumnya. Kalau begitu, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.